Sampun? Oke, langsung to tibane serampat co, monggo. Wah, alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggihan wonten ing desa Cileng. Cileng. Hah? Eleng. Oh, Cileng lah. Nek eleng ki nek ngono. Wonten ing desa Cileng kanthi keadaan sehat walafiat. Amin. Luar biasa. Kalau tak rodok rene aku nek kene malah dicok tangan nogor. Rodok nengah ora apa-apa. Kula teng mriki mawon nggih. Nggih, monggo. Sane ketingal. Ana lho. Niki luar biasa. Masyarakat Cileng dalu punika tumblek-blek ngawontenaken bersih desa. Bersih desa. Wajan tenan, dandane waduh nek kono menggeh-menggeh. Iki dianggep lagi hiking lho, Mas. Hiking apa? Kula dikawal karo Linmas sing ngeruh kalau dagelane teko. Sing gak ngerti kalau malinge kecekel. Kaya maling. Apa ana maling kok bagus. Luar biasa niki wonten daerah Cileng niki apal kula. Nggih. Lurah Pak Yanto to. Oh ya roh. Alah, wong kulite ireng. Oke. Tapi bagus. Pak Yanto niku bagus. Oh, kula niki kare wong desa Cileng pun apal. Kok pun apal? Cileng niku terdiri dari 5 dusun. Kok ngerti siji, Mas? RW-ne 5, RW-ne 5. RT-ne 24. Kok ngerti? Jumlah penduduk 3.900, rondone 320. Kok ya ngerti banget. Lah, babagan rondo kok iso dadi sensus. Tak sensus apal kula. Warga masyarakat Cileng niku hebat luar biasa. Domong
ngawontenaken bersih desa, iso guyub, iso rukun, menjaga persatuan dan kesatuan. Alhamdulillah. Niki beda karo daerah liya. Pripun? Sok ning daerah liya niku karo tangga ora nyopo, karo dulur ora akur. Tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kulkas atine panas. Tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mentret. Kok aneh tuku cara tak kalu pancret. Lah saking sereke tapi nek warga masyarakat Cileng jenengan pirsani guyub rukun manunggal dados setunggal ngawontenaken bersih desa ini adalah menjadi salah satu desa percontohan tepuk tangan untuk desa Cileng. Diaturi kok Mas. Masyarakat desa Cileng niku nggih nek kula wastani. Priyatonipun menika mencermin